regane. Sak mene-mene iki lho. Iki sak mene iki sekilo kuat piro iki? Selawe. 20.000 resik tanpa lemah. Pokoke aja sampai enek lemah elek iso. Sekilo 20.000 semene iki. Iki padahal sak mene lho gedine. Gedine racak sak mene iki. 20.000. Nek sing luwih gedine sak mene-mene iki malah murah ngene iki. 22 lenukoni biasanya. Kadang ya 20, delok-delok barangnya apik ora. Alus-alus ngene iki larang. Sak mene-mene iki payu lho, Bro. Sak mene iki payu iki. Iki yo kuat piro iki? 20 ngene iki lenukoni. Iki sampean tandur serendeng kuat dadine sak mene luwih rabuke akeh. Rabuk toko, rabuk pokoke ya grindel. Aja lali ya di subscribe channel Muda Tekil, Bro. Ini kudune resik kabeh. Resik pokoke. Lemah-lemah rene. Engkone regane coklok naik daun bolo iki. Medeni dina iki. Iki hasilé bolang sedina man. Sak mene-mene iki. Iki dhewek-dhewek iki sampean kuat dadi 3 kilo liwat. Oke, bolos sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya, tentunya di channel Muda Tekil. Oke, bolo, hari ini aku lagi mau dides apa lek ngerti. Iki lagi dides anu bolo. Bakal wineh coblok, wineh porang. Bibit umbi porang, sangat kecil-kecil. Kiyo bolo, pokoknya aja lali di subscribe channel Muda Tekil, channel wong desa asal dari Ngrayon, Jawa Timur, Indonesia. Kontene ya sing porang, kadang ya jalan-jalan ning endi ngono. Pokoknya sing penting di subscribe. Kanggo dulur-dulur sing wis subscribe matur suwun ya karo sing wis pernah ngikuti video-videoku durunge sampai sakwise. Pokoknya sing awet biyen sampai saiki sik nonton videoku, aku matur suwun banget karo kanca-kanca penggemar YouTube. Aja lali ya. Engko lek wis didelok videone durasi full, aja lali di-subscribe channel-e kan supaya berkembang channel-e. Engko lek wis berkembang awak dhewe iso gawe konten bareng-bareng bolo. Iki emek apa iki jenenge? Bakal wineh iki tak cukili nggo tangan ora sah gawe anu iki. Ora gawe lahar ngarani. Ora gawe pacul, pokoknya ya drak cukili tangan khusus iki. Soleh pirang-pirang larik iki tak ge kualem-kalem bolo. Mergane anu ora tek tenanan ngono. Isine elek, pangan uler, porang. Ning alas dhewe, emek-emek dhewe, asile bagi-bagi dhewe. Aja lali ya di subscribe channel Muda Tekil, channel wong desa, channel bocah bluk bolo. Pokoke sing penting di subscribe ne lho ya. Aja sampai ora di subscribe lagi lho. Semono-mono kuwi isine cilik-cilik banget. Cilik-cilik ngono kuwi regane malah mendemit bolo. Mendemit ki piye? Mesti mendemit yo anu regane pokoknya ya lah akeh ngene regane sekitar di atas 20-an ribu. Lek sing gedine sak jempolan cikil kuwi wis merajalela regane. Naik daun. Porang hari ini naik daun bolo. Sekitaran harga 20 pokoknya 20 ke atas insyaallah. Lek sing gedine sak pokoknya ya sak bidi lah intine. Sak bidi ning di atas kepala 15-an mungkin jereke bakule mau aku tekok. Iki tak telu ateni dhewe mek ngantek kowe niki. Ning alas bolo. Trimo telaten emek etal til. Sepokoknya sing penting cair.
Iki suarane tak damping tak kene iki mergane mau ning musik full pokoke ning tayupan ning ngalas. Mengkane musike tak ge dhewe. Musike. Suarane tak ge dhewe ning omah. Aku aras-arasen lek ning nganu enek musike. Ora jenak. Kurang apik bolo. Wis tak uncal-uncalne masa cilik-cilik. Apa saking gedine ya iki? Iki saking cilike bolo asli. Pokoknya langsung di subscribe ya bolo sing wis ndeloki konten-kontenku. Ora ketang nggo hiburan sementara. Nggo kenang-kenangan pokok intine sing wong ning luar negeri, kerja ning luar negeri lek sing kangen roh desa ya kadang aku nggawe konten ning oman. Kadang yo emek coblok ngene iki porang. Panen bibit porang. Kokno lek sing manggone sing ning wis ning luar negeri apa lah ning endi lek kerja pengen roh ndeloki konten-kontenku nggih monggo. Saya persilahkan. Regane kontene ya rada acak-acakan. Syukur gawe bolo, sik latihan pemula. Ikuti terus ya bolo konten-kontenku selanjutnya. Sementing di subscribe channelnya Muda Dekil. Oke, ojo sampai ora di subscribe lo. Aku gen saya telaten ge konten-konten nih. Nek iso ditembus nih 1000 subscriber aku yo oleh lo bolo. Iki proses emek susah banget bolo. Emek bibit porang. Bibitnya sak jempolan sikil-sikil mau. Cilik-cilik pokoknya. Sementing ditelateni kajian ge budal dolan oke bolo. Aja sampai ora 3 dolan lho. Kudu ge dolan iki kudune. Nanti deloser ngene iki demi apa? Demi cuan. Lho sakmono-mono lho bolo. Cilik-cilik tenan isine. Sing penting pokoke disyukuri cilik gedhi bolo. Cilik dadi duit, gedhi dadi duit. Oke ya bolo. Loh, pokoknya wis sampai gulung larik ketiki teko gunung iki pacule ra kanggo tak rayang getangan entek kene rupaning tangan gulung larik hasilnya semene iki lho lumayan iki sakmene tengah cilik tak sembako bek joan sakmene iki lho regane malah apik iki. Porang coblok 20.000 lho. Sakmene iki. Sekilo 20.000. Racak apik ta. Iki sampeyan dadine gelem 2 kilo 3 kilo. Rabuke warak. Bubuke rintil utawa telek pitik. Rabuk toko ya diget nirita. Gedhi. Ndang porange padha dirai. Iman-iman nek tok rai, mumpung regane menaik daun. Harga porang menggila. Porang produksi saiki wis piro kae? 20, 14, 15. Menggila bolo. Lowo asile dik mangkai. Jelali ya di subscribe channel Muda Dekil. Gambare rada blur wo. Kamerane ngelek iki. Kamerane buruk kali. Lho hasilnya sakmene iki. Iki lek sing rega sakmene iki apik banget bolo regane. Sakmene-mene iki lho. Iki sakmene iki sekilo kuat piro iki? 20.000 resik tanpa lemah. Pokoke aja sampai enek lemah lek iso. Sekilo 20.000 semene iki. Iki padahal sakmene lho gedine. Gedine racak sakmene iki.
20.000. Nek sing wis gedhe sak mene iki malah murah ngene iki. 22 lenukoni biasanya. Kadang 20, delok-delok barangnya apik ora. Alus-alus ngene iki larang. Sak mene iki payu lho, Bro. Sak mene iki payu iki. Iki yo kuat piro iki 20 ngene iki lenukoni. Ki sampean tandur serendeng kuat dadine sak mene luweh rabuke akeh. Rabuk toko, rabuk pokoknya screen aja lali ya di subscribe channel Muda Dekil bro. Ini kudune resik kabeh. Resik pokoke. Lemah-lemah rene. Engkone regane cocok naik daun bolo iki. Medeni dinane. Iki hasilnya bolang sedina man. Sak mini-mini iki. Iki dewek-dewek nih iki sampean kuat dadi 3 kilo 5 kilo ini. Sing iki kuat 2 kilo. Ting rabuke wareg bolo. Jelali lho ya. Di subscribe channel Muda Dekil kan saya berkembang kak. Kayak kabar-kabar liyane neh. Ke channel Muda Dekil channel songko Desa Pegunungan Jawa. Yus yo bolo aja lali di subscribe pokokno channel Muda Dekil. Semoga semakin berkembang. Kanggo bolo-bolo sing wis ngikuti video-videoku sadurunge gedhe men teko saiki matur suwun banget ya. Semoga ae kalian tidak waleh-waleh mendelok video saya. Oke bolo. Cukup semono sik dilanjutne sesuk neh. Sesuk sok mben iki upload seminggu pisan bolo. Arep mi-upload terus-terusan ora nuntut wektune. Dan akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suun bolo.